ya tumandang Sang Hyang Narendra palereyan kadangipun Kakang Yayi Candra Ketu. Kepiye Koko Prabu? Kowe karo aku wektu dina iki nampa dawuh saka ngersane Koko Prabu Arjuna Sasra sambung karo dawuh pangandikane Koko Prabu ing nedya minangkani panyuwune Gusti Kanjeng Ratu Dewi Citrawati ingkang nyuwun supaya Taman Sriwedari diboyong saka ing kayangan Junggring Sloka tumeka ning negara Maespati. Argyanapati Suwanda ingkang wis nampa dawuh dene kowe karo aku kudu mbantu bot kerepotane Argyanapati Suwanda. Oh iya Kakang, yen pancen wis cetha dawuh pangandikane Koko Prabu Arjuna Sasra kaya mengkono, awake dhewe barengan karo para wadyabala kudu tansah budidaya melu cawe-cawe supaya kasembadan penjangkane nggone arep muter Taman Sriwedari. Ya, iku ingkang luwih dening prayoga rening Sang Argyanapati Suwanda. Wis kawistara satata miranti saguh budal wektu dina iki. Ayo aja nganti keri gawe. Barengan karo lakuning para wadyabala, ayo ditutke tindake Sang Argyanapati Suwanda. Ayo Kakang Prabu. Rasaning tias kayungnyun ngayomi lukitaning kalbu gambir warna kalawan weninging ati dereng kudu pitutur
Wong ajuala di sangayu palungguhan ulun hong nirdah pinara sabda Kakang Bathara Narada merkencong marudaya ngolot-olot ya wonten pangendika ing adhawu Adi Permesti Bathara Guru Kakang Narada rika lenggan puniki ulun ngraosaken kayangan Junggring Selaka kados kenging Prabowo nanging sinajan to sampun ulun sidhikaken sarana netra batin dereng saged cetha perkawis menapa ingkang anjalari Prabowo ingkang tumempuh wonten ing Junggring Selaka Kakang Narada mila tebih ulun awe caket wimbuh saya ulun raketaken yektosipun Kakang Narada namung badhe ulun pitanyo dhateng kita Kakang Narada punapi ingkang dadosaken perkawis ingkang babar daya pangaribawa wonten imbanging kayangan Junggring Selaka olot-olot ya Adi Permesti nuwun kadiparan Kakang Narada menawi Adi Permesti mundhut prisa perkawis Prabowo ingkang tumumpuh wonten kayangan rikalenggan puniki yektosipun ingkang raka suduk pangudal-udal ugi dereng saged mangertos kanthi cetha dados dereng saged ngaturaken Prabowo menika tuwuh saking dayaning menapa Adi Permesti Lenglenging driya mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin dereng ngantos purna anggenipun imbal pangandika ora kaya suwani Sang Hyang Bathara Indra repepeh pindha soto metarangan wonten pangendika ing adhawuh pukulun sigra mawa gita ngadhep ing pangayunan ulun bayana wigati apa bareng munjo atur wonten ngarsa paduka Rama pukulun Sang Hyang Bathara Guru sawanipun ing putra namung badhe ngaturaken ketiwasan piye Indra dadosna kauningan pukulun wekdal dinten puniki lengkeng Gunung Jamurdipa kedatengan utusan saking negari Maespati utusanipun Prabu Arjuna Sasra paring dawuh marang kabeh para pendhereke banjur tumeka ana lengkeng Gunung Jamurdipa apa ingkang dikarepke dening Arjuna Sasra bau iwale-wale menapa pukulun midherek pawartu ing sampun kula tampi Arjuna Sasra bau rikalenggan menika nggadahi panuwun wonten ngarsa paduka pukulun Hyang Jagatnata bilih badhe nyuwun Taman Sriwedari kaboyong wonten negari Maespati pukulun Jaja muntaplir kinetap idep nyomangala cakara
jer babak mukane ro abang lir kembang murawari Kakang Trudo prapi di mboten nyono babar pisan Arjuna Sasra Bau nedya tumindak ingkang tanpa petung piyambakipun kumawani nedya mboyong Taman Sriwedari ingkang kepetang dados jejangkeping kaendahan Kahyangan Junggring Sloka. Tolotya lajeng kados pundi keparingipun adipun Mesti Ndara Guru. Sedyanipun Arjuna Sasra kedah dipun trenggalangi, kedah dipun alang-alangi. Sampun ngantos kasembadan penjangkanipun Arjuna Sasra muter Taman Sriwedari kabekta wonten ing negari Maespati. Mila borong Kakang Trudo lan para Jawata anggenipun badhe ngunduraken utusanipun Arjuna Wijaya. Nggih. Terang terwaca dawuh timbalanipun adipun Mesti Ndara Guru. Keparenga ingkang raka lajeng nyuwun pamit madal pasilan. Sesarengan para Jawata nedya ngunduraken utusan saking negari Maespati ingkang prayitna ngatos-atos Kakang Bathara Narada. Sutara Dewa mangibir-ibir manik mirah wijayeng katong ngeling ana paripurnaning Baratayuda penyarian Brama Yama Dipati lan kabeh wae para Jawata wonten pundi kowe ngadhawuh kados pundi Bathara Narada wektu dina iki Kahyangan Junggring Sloka dumunung ana sajroning bebaya kados pundi Pukulun Arjuna Wijaya paring dawuh marang kabeh abdine mbuh ingkang mandhegani sapa ulun durung prisa nanging ingkang cetha utusan saka negara Maespati wis klebaki
lengkeng Gunung Jamurdipa. Kula niki lajeng prayoginipun kados pundi? Sedyane Arjuna Sasra bakal nyuwun Taman Sriwedari diputer diboyong ana ing negara Maespati. Nah, perkara kang kaya mengkono kuwi ora ndadekke keparenge pukulane Wang Jagatnata. Sedyane Arjuna Sasra bau kudu diduwa utawa kudu dialang-alangi. Lah mula rening utusane wis tumeka ana lengkeng Gunung Jamurdipa. Gage singkirna dawuhana supaya bali ana ing negara Maespati. Kula nuwun nggih terang terwaca dawuhipun Siwa Pukulun. Kepareng kula lajeng lumengser nyuwun pamit madal pasilan. Semanten ugi kula nyuwun pamit madal pasilan badhe kula singkiraken utusan saking negari Maespati. Ya. Penyarian Brama sing praitna ngati-ati. Lan kowe Yamadipati. Kulawa. Kowe dewa ingkang kulina njabut nyawa. Nggih. Nek pancen kira-kira wong-wong Maespati dikon sumingkir gugu karepe dhewe Purbawasesa ulun paringi marang kita jabuten kabeh nyawane utusan saka Maespati. Waduh. Kabeh. Lah sing ngeyel-ngeyel pokoke jabut nyawane. Oh nggih. Nggih mangke kula pilihane. Nyun pamit wa nyun tambahing pangestu sing prayitna ngati-ati nggih. Kudu bisa kasempadan penjangkam. Ya dewa yen nonton wong abrang nonton wong abrang tias padha sarasaran apa kepara nyata kowe utusan saka negara Maespati kula nuninggih pukulun mila leres sapa kang dadi aranmu ing sampun sudi mestani dhateng kula. Kula pun Candra Ketu kula nuninggih. Yen kowe durung ngerti, ulun Sanghyang Bathara Panyarikan kula nuninggih. Pukulun syukur bagya sewu wekdal dinten menika kula sampun saged pinanggih kalian paduka. Perlunipun saged cekak-ceket anggen kula nedya matur wonten ngarsa paduka. Minangka sulih salikanipun Sang Ryanapati Suwanda ingkang nampi dawuh ingkang sepisanan. Apa ingkang bakal kok aturke? Iwalih-walih menapa? Sang Ryanapati Suwanda nampi dawuh dalem sinuwun Prabu ing Maespati.
Lajeng Sang Rurpati Swada paring dawuh dhateng sedaya para kadang raja. Reh-rehanipun Koko Prabu Arjuna Sasrabau kepetang kula pun Candrawati. Iya. Blakipun ngaten. Dawuh dalem Koko Prabu Arjuna Sasra ngersakaken Taman Sriwedari dipun suwun saking ngarsaning para Jawata kepareng boten kepareng badhe dipun boyong wonten ing negari Mahespati. Menika ingkang wigatos mila sowan kula sak sampunipun pinanggih kalian paduka minangka jejangkeping Jawata ing Suralaya. Dereng kemawon kula matur wonten rasanipun pukulunipun Jagatnata, kula sampun matur wonten ngarsa paduka Sang Hyang Penyarian langkung rumiyin. Oh, Buwana langgeng. Candraketu nuwun wonten paring dawuh. Ndadekno sumurupmu. Kowe lan munggahe Prabu Arjuna Sasra ora kena ngucap ngrasani Taman Sriwedari. Awit Taman Sriwedari kuwi kepetung gegenepe rerenggan ing Kahyangan Jungkring Sloka. Tanceping Taman Sriwedari ana ing Kahyangan ya wis karben langgeng abadi mapan ana ing Kahyangan ora kena diboyong ana ing Ngercapada. Nanging menika dados dawuhipun Koko Prabu Arjuna Sasra. Ora kena sok sapa wae bakal boyong Taman Sriwedari kepetung Arjuna Sasra. Dados tetep boten dipun keparengaken menawi Taman Sriwedari badhe kula boyong. Ora kena. Saiki ora kena, besok apa dene tetep ora kena boyong Taman Sriwedari. Jaja muntaplir tinatap idep nyomangala cakra Sang Hyang Penyarian apa rening aku dadi dutaning ratu Gustiku, dadi dutane Koko Prabu Arjuna Sasrabau, kudu dadi duta utawa utusan ingkang bisa ngrampungi gawe. Sepisan meneh Taman Sriwedari entuk tak jaluk, ora entuk tak jaluk. Kowe kena mboyong Taman Sriwedari dados bengkah dadane Sang Hyang Penyarian. Kene merganing batimu. Ojo tinggalan Jagagi Dewa. Bekah dadamu.
Satrulayu gajah gelar titiane ratus dosa ratus dosa gadingane ngawang-ngawang Apa iki kepitung utusane Prabu Arjuna Wijaya? Inggih. Leres. Kula salah setunggaling utusanipun Koko Prabu Arjuna Wijaya. Nek panjen kuwi utusan saka Mahespati, kowe tak kandhani supaya mangerti sejatine kang kudu kok tindake. Ing kedah kula tindakaken menapa? Wanter dawuh Pukuluniwang Jagatnata ora kena sadingah titah sok sapa wae duwe kekarepan arep boyong Taman Sriwedari kepitung Prabu Arjuna Sasrabau. Mula kang saka iku perkara iki tumuli enggal weratakno kabarno marang kabeh para pendhereke Prabu Arjuna Sasra yen to penyuwune Prabu Arjuna Sasra ora bakal dituruti karo para Jawata. Mligine Pukuluniwang Jagatnata ora marengke yen to Taman Sriwedari arep diboyong ana ing negara Mahespati. Oh, ngaten Pukulun. Iya, kuwi cethane kaya mengkono. Wah. Nyuwun pangapunten. Nggih. Reh ning kula menika nampi dawuh saking ngarsanipun pepunden kula ingkang kula bekteni ingkang kula aji-aji rina pantaraning wengi. Mila dawuhipun Koko Prabu Arjuna Wijaya kedah kasembatan. Sinaosa Pukulun sampun ngendika kados mekaten. Bab menika monggo kemawon. Nanging kula kedah nggadahi tekad tetep kedah saged boyong Taman Sriwedari. Badya Jawata boten marengaken. Nanging kepeksa badhe kula rada paripeksa Pukuluniwang Jagatnata kedah marengaken Taman Sriwedari kula boyong wonten negari Mahespati. Yen ngono padha karo kuwi njarak bebaya. Nek kuwi njarak bebaya padha karo kuwi ngemping lorong gigi pati Papa Cintrakapa ingkang bakal kok tampa. Aku ora wedi karo kowe Gagi Dewa. Jojo muntaplir ginetap duka yayasinipi arpa swaramu nterweteh kaya bedet manyar sewu. Rening aku saguh mundi dawuh Koko Prabu Arjuna Wijaya entuk ora entuk Taman Sriwedari tak jaluk. Wani boyong Taman Sriwedari padha karo jeleh urip. Maju Gagi Dewa. Ayo berjuang ngangsep.
Ayo Sang Hyang Bromo, maju ora urung dadi jelantah mungsuh aku. Ora usah kakehan sumbar nantang perkara mungsuh karo Sang Hyang Bromo. Ojo sambat kaningaya. Kena perbawaning geni ingkang nedhi tak puja. Ora urung gosong dadi awu. Ora patut Sang Hyang Bromo muja geni. Geni ingkang dipuja Sang Hyang Bromo saya suwe saya dadi saya gedhe nganti sak lumbung Bandung gedene. Nanging aku ora perlu kuwatir. Rening Wadyabala Maespati andane Gustiku iku prajurit ingkang sifat menungsa ya ana, saperangan sifat Gandharwa Yaksa uga ana. Aku nedya nggunakake kekuwataning para raseksa. Takon maju supaya ngruyuk para Jawata, ora urung Jawata mundur saka madyaning Harananggana. Buta Maespati ora tak wiji-wiji. Rening ana perkara ingkang wigati prayoga enggal pundhut nyaketa. Mbuh buta ingkang raine abang apa sing raine ijo. Wis pokoke oleh maju. Wonten dawuh menapa? Wonten dawuh menapa? Para Jawata dikruyuk. Oh, radalah. Dados para dewa kedah dipun kruyuk. Ya prayoga dikruyuk. Sapa kuwi sing maju? Kula. Kowe iki buta miyur-miyur ora usah maju. Ora urung mesti ora karuan mutu mandang karya. Ngruyuk niku ora nek kathah niku wis gedhe niku pripun. Waton maju bareng. Oh nggih, sedika wis tok dawuh.
manungsa ing magut madyaning rananggana. Wah, apa abamu? Ayo tandingono aku kaki dewa. Janji Taman Sriwedari ora kena dikeparengke tak boyong. Tak rusak kayangan Junggring Sloka. Aja sambat kaningaya kelaku tak bandut sirna dening aku. Kakang Bathara Yama, apa Adi Bathara Brama, wadya bala utusane Prabu Arjuna Sasra ora kena digawe becik. Lamun to dudu Kakang Bathara Yama ing tumandang karya tangeh rampung perkara iki. Oh lah dalah. Nek ngono sumingkira tak jabute nyawane sing prayitna ngati-ati. Para nyata iki utusan saka Maespati. Oh lah dalah. Ora tedeng aling-aling utusan saka Maespati. Kowe gelem sumingkir apa ora? Aku ora nedya sumingkir. Lamun to durung bisa mboyong Taman Sriwedari, wah jabut nyawamu mati dening aku. Oh. Ora sembodo
kepethuk mungsuh karo Bathara Yama dikandhani ngeyel jabut nyawamu legoso entek dayane. Ayo prajurit Maespati liyane ingkang arep wani mungsuh karo para Jawata tak enteni. Aku nang kene maju ora urung jabut nyawamu. Lenglenging driya mangungkung kanduan rimang lerlena tanpa kanin. Surabatut pintos rayan wadya bala kekuwataning Maespati ambruk musuh karo Bathara Yama. Bocah prajurit dawuh. Yama dipati dicekel, nggih Dewa. Cegat lor kidul wetan kulon cegat. Waduh. Wah. Kono perjurit. Uri kono ya perjurit. Ning sing elek cangkeme perjurit sing nang kono. Wah. Ngoyak mungsuh kok le alok muni maling. Diapure. Dewa dinekke maling. Wah, ayo so, dirapeli so. Wah, dalah. Wah, kepiye iki? Waduh. Ayo Sang Hyang Bathara Yama, arepa kowe dewa tukang jabut nyawa ning kroyok wong akeh mesti ora iso arep jabut nyawane wong semene akeh. Ayo nek panjenengan iso jabutan bareng-bareng. Wah aku nek jabut ki mung boko siji. Nek bareng-bareng aku kecipuan ora iso. Ayo mula kuwi nek panjenengan kowe iso jabutan bareng. Ning nek kowe ora iso jabut bareng-bareng nyawane wong sakmene iki prajurit semene kae. Nutu to. Kudu mati saka tanganku. Aku ki dewa ora iso mati. Ning saora-orane lara awakmu. Waduh. Wah. Lah cegat. Wah. Wis. Kepiye awakku? Dicegat-cegat kaya ngene. Waduh, rumangsa bingung. Arep mlayu nang ndi wae mesti ditututi. Sang Hyang Bathara Yama. Apa? Mungsuhmu prajurit tanpa ilanganake. Mung kari kowe gelem nungkul apa ora? Nah aku teluk mungsuh karo kowe bakal didukani pukulane Wang Jagatnata. Nanging rening ana buta wadya balaska negara Maespati tumekaning pati. Kowe kudu iso nguripke meneh. Janji ora kok uripke meneh, aja takon dosa. Wis kebacut tak jabut nyawane ya tetep kudu mati. Ora kena. Kudu kok balekke nyawane. Ayo piye kowe gelem balekke nyawane buta mau apa milih didak-idak prajurit semene kae? Aduh, kosik to kosik. Rembugan ki mbaya sing kepenak ora sok kesusu ngono kuwi. Kowe mono mau madang. Ora peduli. Mingkari kowe gelem nguripke buta kae meneh apa ora? Janji ora gelem aja takon dosa.
Ayo to keroyok to, ya keroyok. Wah. Ngerti ora menyang aku mau. Wah, musuh prajurit semene. Ayo kudu kok uripke meneh. Jan ora gelem aja takon dosa. Ya wis tak uripne. Wah. Bahaya kahanane. Saiki wis tekan kene. Iki buta ingkang jerbabah depani lemah persasat. Mati saka tanganmu merga jarine buta iku kok jabut nyawane. Ya pancen kepara nyata. Balekno nyawane buta iki. Janjura kok balekke aja takon dosa. Keroyok prajurit maewu-ewu. Kowe iki menengo. Wis gak diuripke. Kosek to, kosek. Cekak-ceket gak diuripke. Ayo cekak-ceket cepet ling uripke. Ora usah perlu was kuwatir. Nek dasare pancen isih iso urip. Ora suwe ora terus urip. Ning upamane wis diurip-urip kok ora urip, aku pancen angel urip. Mula ya kudu telaten. Ora usah kok kan wis gek diuripke. Oh iya ya. Tak uripne. 50.000. Gek wis kosek, wah aja kesusu. Wong nyawane iki dadak mili kok. Aku kira nggawa wadah buat madahi nyawa sing tak jabut saurunge tak setorke iki tak wadahi tak lumpukke. Iki lho iki nanggon wadah iki. Nang kene iki ana nyawa pira iki? Nang kono ana nyawa pira? Okah puluhan nang kene iki mula aja kesusu. Ya wis gage nyawane buta iki gek balekno. Sing endi mau? Wis gak wis kosek wong milih angel kok. Oh iki yae. Ketara isih pliket iki sacak. Cetrone isih anyar iki. Balekne. Kepiye kok isih meneng bae? Engko dinteni urip kira ya mboko sithik obah ngono kok njur urip ngono. Ah kuwi sawet obah ngono anggere gelem obah ngono rak njur urip. Jane obah kuwi wis titikan nek urip ning urung urip banget. Ya mung gek urip ning wis ngeyem-yemi. Kok suwe temen? Wis dinteni wae. Nah, kuwi saya cetha. Ah, lak terus urip meneh. Wah, syukur bejo sewu. Kowe wis bisa urip. Lega rasane ngatiku. Aku ya lega mergo kowe iso urip meneh. Jagat. Kula nuwun inggih matur sembah sewu nuwun.
Kula sampun dipun gesangaken malih. Wah, kleru mesoan. Lho kok suarane kaya ngono ki kepiye? Karang yo kleru wong aku mau rak wis omong nek kene ki akeh tunggale. Wah, jan wis kleru. Ora ngono. Kowe iki sapa? Menapa panjenengan kesupen dhateng kula? Aku urung tau kepethuk karo kowe. Panjenengan menika kesangeten nalika semanten rikala panjenengan njabut nyawa kula temtunipun rak tesih kengetan. Ah, kapan? Ya sampun sak wetawis dangu. Wis sak wetara lawase aku kok malah lali aku. Ora nek upamane mbiyen aku njabut nyawamu kuwi aku saka ngendi? Mlaku saka ngendi? Panjenengan kepanggih kula ngendinganipun saking Jonalan. Oh iya kelingan aku, ya kelingan. Ya nang jolanan, ya pancen wektu semana aku kelingan. Nalika semanten panjenengan tindak Jonalan wonten kados menapa? Metruk sibu. Oh. Ayo aku wis kelingan. Panjenengan lajeng ren ngendika kula sampun dumugi Titiwanci, lajeng kula dipun cabut nyawanipun. Kula njen namung nderek ren sampun dumugi Titiwanci. Iya ning kowe iki mlebu ana ngraganing buta kuwi rak cetha nek kleru lehku manjingke. Dadi tetep kowe kudune wis sowan manunggal ana ing swarga pengrantunan ning kleru tak lebokke ragane buta kudu kowe nrimo. Ya kudu tak jabut meneh. Kepiye kok nglumpruk meneh? Ha cetha nek kleru. Ha wis prayogane gek golek ana. Wah, jalangel tenan iki. Mau kok ya ora tak titeni. Upamane mau ki tak taleni debok apa ngono rak ya meso. Oh ya iki yae. Iki gedhe dhewe kok. Sajake nek sing gedhe dhewe iki nyawa buta. Mbok menawa ora kleru. Nah, urip. Ah, iki urip kok aja nganti kleru. Sukra mangkara. Wah. Kleru nyawa dalang iki. Wah, mongko dalang cetha nek dalang latihan. Cetha ora cocok karo cingcingane. Nyuwara ngawur waton Sukra mangkara seneng. Wah, jan wis bingung tenanan iki. Wis gek digoleki sing bener ora sembrono idak-idak kowe. Kusik to angel tenan kok ya. Duh, piye iki ya? Wah. Iki kok ya ana sing ndelik-ndelik ra karuan mbok nanggon adaan kuwi napa ngono dadak nang jero kantongan kok ya. Ndelik-ndelik. Oh, iki sajake iki. Wah kok kaya isih kelet karo kantronge. Kena ora dipeksa ngayal iki. Yo. Asem iki. Jebul trekku dhewe. Wah. Sembrono tenan. Gugu karepe dhewe. Ah, cetha nek iki kok. Wis. Anggris tak panjingke terus muni kuring. Nah, urip menteleng wah mesam-mesem. Wis urip. Oh wis cetha wis iso lingguh. Wah, terus timpuh.
Wis gek nyuwara. Aduh lae kakang karepmu piye? Oh nyawa sinden iki. Kowe iki sinden. Kula nuwun nggih mekaten. Ha kok kowe mbiyen nganti dibanjut nganti jabut nyawamu. Ketika niku sampun tubugi titiwanci, kula njenengan namung nderek kemawon. Ning leres kula menika rumiyin sinden ngaten. Sinden. Nggih. Lah kok ora tumuli manjing swarga pangrantunan. Kula dipun penggalih kathah dosa kula. Akeh dosamu. Nggih. Sebabe apa? Nggih wale-wale menapa rikala semanten kula kathah demenanipun ngaten. Ulah. Dadi lelakonmu inggih mekaten lan nyuwun pangapunten kantenan nggih sedaya menika lelampahan. Keri dhewe kali karo sapa? Kali sing enong. Ah. Bloko suta temen kok. Lagi nyuwun ngapunten panjenengan lelampahan kula kados mekaten. Lah ora karu-karuan. Kleru meneh kok aja sembrono. Arep kleru nek ditanggap le cerita pepake Rajamak kok. Kula yo butuh krungu. Ora janjane. Pripun? Sing wis tau ro kowe iki sapa wae? Kathah apa kok. Akeh klayana wirangane. Mboten kok leling semengkin pun badhe matur menika lelampahan rikala semanten. Ya nek isin ya wis ora apa-apa, mesake wong kowe iki ya wis kudune manjing pangrantunan. Inggih. Ning ya ana sing kok sengiti. Kula janipun remen ning piyambakipun menika sok kasar pindhahipun rumiyin. Ning wonge isih urip. Teksih ning sampun ompong. Menika rumiyin uger ngerayu kula gregetan kula pancal dadanipun. Oh, ayo. Ketok nek sembrono. Nggih, kula sakmenika sok ningali saking pengerantunan menika sampun wiwit gigis-gigis sakmenika. Kuwi ya kok enteni. Tetep kula tenggo. Ngantos benjang menapa badhe kula tenggo kedah sareng nggih dipun mancing wonten ing swarga pangrantunan. Ayo dinteni nganti tekan enteking tugase. Inggih mila mengaten. Rening janipun kula menika nggih tresna saestu ning nggih namung piyambakipun kula sok sembrono ngaten. Sembranane piye? Wong lanang ora gelem nyambut gawe ning ngurusani wong wedok. Karepe namung ngaten menika. Karepe iki nek nyambut gawe ya dienggo seneng dhewe. Ning kahanan omah ora dipikirke, menika senenganipun ngaten menika. Lah sinten ingkang betah? Monggo menawi kula ketingal nesu ngaten, mangke piyambakipun ya malah nggugu karepe dhewe saya sak senenge uripe. Golek liyane. Gandeng wong liya dicolok-colokke teng ajeng kula kaya ngoten niku napa mboten ngrusak atine wong wedok. Oh iya. Wong kok ngene kok ditanding-tandingke. Ayo karang wong ora tanggung jawab ya sok ngono kuwi. Lah nggih mila menika. Ya wis kowe kudu nrimo. Ning rening kowe kudu manjing pangrantunan ya kudu kowe manut tak jabut meneh. Ning kowe nggih mboten ketang namung sak lelagon kula tak nembang. Wong kowe iki nyawa kok nembang. Mboten menapa-menapa pikulun. Ora nembang apa? Nggih kinten-kinten ingkang kula saged tur nalika semanten dados keremenan kula. Upamane pelok pos slendro.
pelok mawon. Oh, pelok ya kena. Pelok ki nek kayangan Cirolu cinemo. Kuwi pelok. Inggih mekaten. apa gedhingane? Bengawan Solo. Sampun lega. Ah nek lega tak jabut meneh. Kula tulen nggih kula sumanggaaken. Ora sah ngono kuwi. Medeni wah iki. Lah iki saking remenipun kok ora sah guyu nyengkeke ngono ku medeni bocah. Kuwi. pripun kok mboten panjenengan mboten tumuli medal. Jebul nang jero ki anget. Gletak meneh. Wis janjura kok goleke sing tenan aja takon dosa kuwi. Ya wis wah. Sepisan kas mesti kudu dadi iki cetha nek iki. Ah iki muga-muga aja nganti kleru. Nyoh bali yo. Puta-tata gati wisaya. Kowe wis walu temaing jati. Kula nggih sampun. Wah, syukur bejo sewu. Mundura tak rembuke karo Sang Hyang Bathara Yama. Janji Taman Sriwedari ora diulungke. Dirusak bareng kayangan Jogiring Sloka. Nggih, kula sumanggaaken ngarsa waduka. Pukulun mung kari dikeparengke apa ora? Kayangan Sriwedari tak boyong. Bab iki Purbawasisa dumunung ana astane Sang Hyang Bathara Antarada ingkang katemben ngadhep ana ngersane Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Entenana kepiye dawuhe Sang Hyang Bathara Narada? Tak entenane kepiye dawuhe Sang Hyang Narada?
dewa ya nonton wong abarang